iki wis dak betah, wis urip ngene iki wis temenan. Bruh. Wis gak katene anu aku. Dak opo ae, Dik, sik isu, Dik. Aku dak betah, Mas. Dak betah, wis dak betah. Nah, terus kate opo karepmu? Pegaten aku wis. Iya wis, gak apa-apa wis. Aku tak melok cacak iko wis. Iya, Wong sampean keselat-keslot tok Yo, ae. gak apa-apa wis. Ketuku Kate susune. mangi bahan diwalak-walik dak gelem. Ketuku susune anake Dono. Gak apa-apa wis, melok wis. Wong kok tuku surat. Yo, yo wis. Ngono. Kono surat aku. Iya. Aduh, aduh, aduh. Bruh. Cakep ini kita tol lah. Ini penggaweane dandan terus. Udah ono akeh duit. Kono surat aku kowe. Iya, heeh. Ini aku titip anak wis apa jare sampean wis aku. Ya wis. Ngitri aku. Aku tak melok cacak iku. Melok cacak iku aku melok sampean di Pulau Soroto, Cak. Yo. Bruh. Oke wis. Ajar. Ngitri aku wis. Udah entuh yang anak dak iling. Antar balik mana kok? Mas. Loh, lho kok awakmu? Iya, Mas, aku tukaran ambek bojoku, Mas. Aku Terus apa jarene? dukung. Bruh. Jadi ini kan kate kontrakno aku. Ya wis tenang ya sih. Tak ngerayu sing kok menawa gelem. Lah iya iki gombalan gawakno Mas, kabeh Mas aku, Mas. Sabar wis Sabar sampean wis. Iya yo ngerti nek wis. Tak ngerayu kene aku ya. Lah iya. Gelem kontak nang kene ngerti oleh kontak ya. Iya. Ya wis sabar wis sabar. Jadi gini deh. Nah, gini loh, Dek. Iki diposting ra silanang. Ini wis bandine awake dhewe ndek ini opo? Oleh pondak. Enggak. Kok sampe saken Yo. yo diposting. Dadi Bruh. ora tukang kora-kora bau-bau yuk aku belum tahu kan. Enggak usah. Coba Cang, udah. Aduh, tidak. Kok kita oleh sing kuwi ini. Terus saken iki ngono lho. Ya udah. Jadi apa iki? Ya. Ndak anu aku berarti Cak yo. Ndak oleh ana kene, Mbak. Ndak oleh ana Bayu. Iya, udah oleh. Ya wis. Wis sing sabar wis sing sabar. Ya aku tanggal kontrakan ya. Ya wis.